Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wadin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, atahadatsu bi nikmati sufrin wa tartuha sufrin. Wa qala aidan, man salaka tariqan yamtamisu fihi 'ilma sahallallahu lahu tariqan ilal jannah. Amma ba'du. Hadrotal kiram, para alim, para ulama, para kiai ingkang sakla takdimi, para bin sepuh, para sepuh ingkang kula bekteni, wali santriwan santriwati kakung putri ingkang kula hormati, termasuk pengurus TPQ kelebet turunan kula Dul Muiz. Ya, Abdul Muiz menika turunan kula ingkang tansah kula tresnani. Nah contoh penyanyine medeni nggih. Sampeyan preso Durkuis niku medeni to ning niku mboten aten-atene apik. Insyaallah mangke nek kan rumah bocah-bocah ngoten niku ajeng kaya ngoten insyaallah sukses. Allahumma amin. Nek mboten pitados mang butekke putra-putra njenengan titikke teng mriki insyaallah sukses. Ngoten jenengan aja delok potongane wong eling jemburung aja. Deloken jerone yang ada di dalamnya itu yang akan membawa anak-anak kita menjadi bagus. Para rawuh sedaya hadirin rahimakumullah. Pertama kali kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pagi hari ini kita masih diberi taufik hidayah dan inayahnya sehingga kita bisa berjumpa dalam acara Tasyakur lil Iktitam Akhirusana TPQ Nurul Iman Nurul Quran yang siang hari atau pagi hari ini kita selenggarakan. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan menjadi hal yang bagus dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dicatat sebagai amal yang husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam mugi katur dateng di kondelom Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing tansah kita tunggu syafaatipun wiwit wonten praja donya menika langkung-langkung bijing wonten ing ilayaumul kiamah. Matur nuwun ya nduk ya, awit paringipun wedha dhateng kula dereki menawi sampun panjenengan kadhawuhan ngaos. Namung saderengipun mbok menawi atur kula menika mek kathah ing lepat. Saha kirang kerap sila amargi kula sanes sarjana ing Wasis Micara, mila kepareng para rawuh miyaraken jaja satawis bedah tambah ing samudra ing pangsami. Wong Yojo niku asli basa Yojone ngoten niku. Nggih. Bapak Ibu ingkang tasih hormati, ketingalipun ing rawuh kathah-kathahipun Ibu. Bapakipun mboten sami do lenggah amargi saking kathahipun acara. Menika tanggal merah kok menawi kegiatan-kegiatan wonten kampung kathah sanget pramila ing rawuh kathah-kathahipun ibu-ibu. Kula badhe matur dhateng panjenengan. Mawi setunggalipun dawuhipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad SAW wonten setunggalipun hadits kuci niku enten. Mur umataka antuk rimu salah satan al-malimu wal-waladu wahamilul Quran dong orang bu sabar buatan dong bu sabar jodoh dong nah buatan dong anaknya ngaji maka jadi dong pokoknya seolah maka liputan anaknya ngaji jadi dong nih hadis kunci dawuhke dhateng Kanjeng Nabi. Gusti Allah paring dawuh dhateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku didhawuhi, "Mur umataka antuk rimu salah satu." Muhammad, umatmu kuwi do dawuhana, do jaken mulyake marang wong werna telu.
siji al-alim, nomor loro al-walad, nomor telu hamilul Quran. Ngopo kok nomor siji sing dikon mulyake kok dudu wong tuane? Kok wong alim? Mergo ngalim niku estunipun warisipun Kanjeng Nabi. Al-ngalimu biwarosatil ambiya utai ngalim-ngalim kuwi warise Kanjeng Nabi. Lah akribul ulama fakot akromani nek kowe do gelem mulyake karo wong alim kuwi persasat mulyake marang ingsun. Fakot akromani waman akromallah nek wis mulyake marang ingsun persasat sira wis mulyake marang Gusti Allah. Waman akromallah pamak pahul jannah nek kowe mulyake karo Gusti Allah monggo sediane ra ono liya su warga. Berarti nek kula kandhane iku gelem mulyake wong alim ngalamat bakal dadi ahli su warga. Allahumma amin. Lah sinten ngalim ingkang perlu dipun mulyakaken niki kok oke sing salah pengertian. Ngalim sing kudu dimulyakake niku ngalim ingkang upakara kula kali panjenengan ngantos dados kula kali yang niku saged ibadah dados saged tiyang kertos ngeni agami saged dados tiyang sae nggih ngalim ingkang ngaten menika ingkang kedah kita mulyakaken. Ngoten Pak. Dadi jenengan upamane niku mulyakake wong alim sing perlu di mulyake ngalim nggih ngalim sing teng lingkungane jenengan. Jenengan duwe anak ngaji diwulang sinten sing jenengan mulyake mboten kula. Ora ana gunane Bu mulyake kula. Nggih. Mergo kula mriki-mriki, mriki rawuh sowan teng jenengan niku men sekedar penyemangat, mboten ten apa-apane. Sing marake santri-santri iso maju, iso maca Al-Qur'an, iso pinter, iso hafal hadis niku ngalim sing wonten kampung niku. Lah niku sesuk sing akan bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lah niku makke menawi dipun tangleti panjenengan teh jawab engke leres kedah ngaten. Upaminipun upaminipun sak menika. Teng mriki ngalimpun sinten? Lah jenengan takoni kowe kok duwe anak ngaji lek ngajake nang gone sapa? Jenengan tidak akan mungkin jawab lek mrene tegane Sarkowi ngoten gak mungkin. Mesti tegane wong kampung riki sing mulang niku. Lah niku lah ngalim sing harus dihormati, dimulyakan nggih krana ngalim sing teng riku niku anake awake dhewe dadi apik. Mula niku sampun dingerti kali Bapak niku harus ada fasilitas. Jadi umpama niki pas wonten syukuran kok jenengan ditarik dana itu hal yang wajar. Mergo napa jaminane swarga lho Bu. Jaminane swarga. Napa malih niku sing dikaji Al-Qur'an Masya Allah. Wagen sangat manfaatipun. Pramila organisasi agama niku iso madeg nalikane bergabung empat komponen. Siji ustad, loro santri, telu wali, papat masyarakat. Masyarakat itu komplek, ada pemerintah, ada orang kampung, ada tokoh agama, niku termasuk masyarakat. Nek niku ora iso bergabung, sulit Pak agama itu bisa berkembang di masyarakat. Mulakno niki monggo kados pengajake Bapak setelah ini ulang tahun nanti sehabis ini mau ditata lah niku mangke kula kali menyan mau tidak mau harus melibatkan empat komponen ini. Ustaz, santri, wali dan masyarakat. Minimal 4 bulan sekali bertemu untuk membicarakan kemajuan-kemajuan di dalam bidang TPQ ini. Supaya apa? Supaya nanti kedepannya itu akan semakin bagus, semakin bagus, semakin bagus. Maka di situ yang berperan penting di dalam pertemuan itu adalah orang alim. Nomor siji wong sing duwe ilmu, ngelmu agama. Mulakno Pak, sing jenenge ngalim niku nek kula kalih panjenengan gelem ngerteni, aja meneh kok ngaji Bu. Sing jenenge wong alim niku jenengan ming mangan bareng rong emplokan. Mangan bareng rong emplokan wae wis
Ganjarannya oke banget, padha karo wong ibadah setahun kok. Mana bareng rombongan, krungu omongane rong kalimat. Niku pun ibadah itu hebat sekali. Mila saking menika, alhamdulillah menawi enjal menika dipun wonteni tasyakur lil istiqam kronten apa putra-putra jenengan sampun saged berhasil ana sing khatam juz amma wonten sing alhamdulillah nika wis sudah al Quran. Berarti pendidikan yang ada di sini walaupun 5 tahun prosesnya tetap dapat berhasil, bahkan anaknya yang sudah ikut tasakuran banyak sekali. Milo syukur kula kali penyian menyebabi kula kan yang iku maka bakal ditambah nikmati dari Allah Subhanahu wa taala. Krono dawuhipun Allah la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Sing jenenge wong gelem syukur ora ana liya kudu ditambah nikmat. Ning nek awake dikubur niku azab sing luwih kosa mbe kula kalian panjenengan. Kanjeng Nabi nggih dawuh kok atahadatu binikmati syukur wa tarkuha kufur. Wong sing gelem ngomong-ngomong ke nikmat kuwi jenenge syukur, ning nek entuk nikmat kok ora diomong-omong kuwi jenenge kufur. Mongko esok niki jenengan ra pun ngomong-ngomong ke. Buktinya apa? Ditulis di situ. Nggih, ditulis di situ sudah dibiwarake, diomong-omongke. Aku esok iki syukur ning asane Gusti Allah krana anak-anakku le do ngaji wis iso khatam juz amma. Wis iso iki sudah Al-Qur'an diomong-omongke niku jenenge syukur. Ning nek ora diomong-omongke Bu, niku jenenge kufur, kurang berkah. Jadi mulanya ngendi engko nang gere tasakuran iktikaf mesti nganake pengajian gede. Dasarnya apa? Atahadatsu binikmati syukran. Wong ngandak-ngandake nikmat kuwi jenenge syukur. Ora takabur, Bu. Ngandak-ngandake nikmat kok ngasani Gusti Allah kuwi syukur. Jenenge kok rezeki kok do mongko alhamdulillah aku entuk duit 100 juta. Dikandak-kandake kok nek wis syukur jenengan jur nomor loro syukuran. Bedane syukur karo syukuran apa? Nek syukur ki awake dhewe entuk, nek syukuran awake dhewe kelangan. Bareng muni kelangan sampean dadi pendelem kok. Niki. Sikek dhewe syukur, awake dhewe syukur ki oleh. Anake dimulang iso katam syukur. Alhamdulillah. Mulane syukur bilisan ki mayar sampe luwang iso. Alhamdulillah. Pun kata Mas Demeles anak kula, pun alhamdulillah. Mbak, anak kowe rada ngaji nang gambes rampung po. Pun Bu, alhamdulillah. Syukur bilisan sampe luwang iso. Anake lek mlebu sekolah klebu, alhamdulillah. Bayare mundhak sing nyambut gawe nang nggon pemerintah, alhamdulillah. Lek dodol laris, alhamdulillah. Sing lanang arep rabi meneh. Kok alhamdulillah rada inalilah. Alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah niku ucapan sing paling gampang. Ewa semanten, kula kali menjan ngucap alhamdulillah niku kadang-kadang tidak sesuai kalian tuntunane agami. Contohipun upama niku upama nggih gambaran mawon. Kula kali Dur Muiz niku perunanku kali kula gemati. Aku dinai duit karo Dur Muiz. Pakde nyon niki wonten arta nggih tumbas rokok. Aku le muni matur nuwun ya Dur Muiz. Muga-muga aku iso tuku rokok. Alhamdulillah itu sudah tidak pas. Mergo napa? Mergo Dur Muiz niku tidak bakal ikhlas tanpa hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Mulane pertama kali harus keluar dari mulut itu ucapan alhamdulillah. Yo nek arep gawa tero glo kok digodhok nang omah. Jenenge ya matur nuwun mbok dhe muga-muga kok tak godhok mabuk alhamdulillah. Lah dadi menungso kok kalih Gusti Allah kok kalah niku. Niki kadang-kadang kalau jangan pernah ngerti tadi alhamdulillah harus keluar lebih dulu karena apa sih mana kan buka hati ini awal ini niku Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama ahli tasawuf niku paham banget kali masalah kaya ngene niku. Aja nganti kleru awake dhewe dateng Allah Subhanahu wa taala. Ya matur nuwun. Wis engko muga-muga manfaat alhamdulillah. Sebaiknya alhamdulillah yu matur nuwun engko nang omah muga-muga manfaat. Alhamdulillah dulu kuwi syukur bilisan syukur gunakake lek lambene kuwi mergo awake dhewe entuk. Lah nek kelangan jenenge syukuran.
Wong kelan iki jenenge syukuran. Mula jenengan ditarik duit nggo kataman iki berarti jenengan syukuran wong kelangan. Aku syukur wong entuk. Aku teko nang kono kon ngombe wedang alhamdulillah. Matur nuwun dulmu es, muga-muga lek ngelak mari. Alhamdulillah syukur aku wong dinehi. Nek nak aku kelangan kuwi jenenge syukuran. Mula syukuran karo syukur abot nek syukuran. Mergo syukuran kuwi wong kelangan arang-arang wong do gelem. Biasane nek kon kelangan ki ya dadak nganggo grundel barang. Karena apa? Karena kelangan. Ibadah ki sing paling abot kelangan bondo. Nek ngamalan to enteng. Salat kok proses enteng rasane ndek ngopo-opo. Ning nek kelangan bondo ndak nganggo proses. Mula ngibadah kuwi sak wise ngibadah wajib sing gedhe tenan ganjarane kuwi wong kelangan alias sedekah. Pun iki Bu. Nek dipikir tenan Bu, nek dipikir tenan. Awak itu lagi nak naik pasar nitip ke sepeda motor ni sehari gini pirone tengah hari lagi. Saya buge. Ini pun sepeda motor. Terus jenengan upomo nak setahun kuil naik pasar ping seket. Alias yang rong ayu ping seket satu saya bu, gitu. Terus jenengan titip putrane jenengan sejaminane bakal nangkat derajate sampean. Sesuk neng kono iso marakake di ngapura dosane mergo duwe anak sing saleh neng alam kubur terus didongake awake dhewe teng riko tentrem iki nek upama Bu upama digugahe rutin wae krana kuwi yo anak kuwi samben wong tuwa siji kuwi rasa oke-oke Pak ora rasa oke-oke upama anak siji iki dibiayai samben sesasine kuwi 20.000 ngono tak kira yo yo abot yo Bu yo boten. Nah ini Pak, ini lho Mas Zermoes, ini lho Pak, Pak Takler Masjid. Ini, yang ada di belakang sudah ada yang bilang, boten. Boten. Niki coro ngoten niku, upomo ngoten niku, maka bener-bener bisa berhasil Bu. Lah yang ngoten niku saya kangelan, kulon di metode saya kulon cakke teng daerah kadi besok. Niku metode kulon termasuk sukses, wonge ikhlas kabeh. Mergane apa? Samben omah sing omahe wong Islam takon masangi ketokan wadah aqua nek ana dikritik takon nyemplungke nggih seminggu le mun nyemplungi pira-pira ora diatur sing penting kok sesasi dijukuk pisan waktu pertama kali satu dusun itu bisa mengeluarkan hasil 2.500.000 waktu pertama kali satu bulan Pak. Satu bulan dari kakak 160 bisa masuk uang 2.500.000 untuk kepentingan TPA dulu. Neng bareng ngerti kegunaannya wale guna kok kape bulan yang berikutnya itu bisa dapat 4.000.000 satu bulan. Berarti kalau di rata-rata satu bulan 4.000.000 satu tahun udah 50.000.000 lah. Sekelangan orang kerasa Bu. Aku jadi nek rong gih, 200 perak ini apa nongkrak radio peni. Anak ini saya sama ni 500 kilo kan gopol ya bunyi mana? Masukkan saja ke dalam situ. Bantul ni saya agak ngetren gawe Lazisnu koin NU. Seragen ni gua, udah punya mobil ambulan, punya macam-macam. Sekarang masih punya sisa dana 2M dari apa? Uang receh. Tapi nak membantu aku kutak-kutak cilik-cilik kaya sing ngomah mbok iku kutak kan iki. Lek nek sak karepmu ora usah dibatesi, sing penting setiap satu bulan diambil. Isine boleh 5.000, boleh 4.000, boleh 8.000 terserah. Yo ana sing pancen dikritik karo dokah, ana sing kotak ing antek kebak barang ngono. Tentu iku bener-bener ikhlas. Bagus sekali itu. Anek niku pompone jenengan anak geragati putra jenengan kok ditarik sesasi 20.000 ora dapat, lebih baik ngoten iku. Kabeh anggotane sing kumpul Islam template kiriku namanya kerjasama dengan masyarakat. Insya Allah niku mangke akan berjalan dengan bagus. Wong nyatane sing ya saya kelola niku biyen nang arep golek dana kecipuan sekarang bangun masjid ya udah cukup dari itu. Arep anak ke pengajian gede ya wis rasa narik masyarakat hanya dengan kotak yang dipasang di pinggir-pinggir tembok itu. Niku namine pun kerjasama antawisipun ngalim pemerintah
wali santri. Jadi masyarakat, wali, ngalir, kalian masyarakat kerjasama empat hal niku. Insya Allah bagus sekali. Shallu ala Nabi Muhammad. Mas yo. Aku tak gawe lagu sikik nek iso ya tapi nek ora ya ora yo Mas. Soalnya aku karo sampean urung tau petuk pisan-pisan lho. Tapi insyaallah mangke anggere ono jimbene sing penting jimbene lho. Nanti ono jimbene. Insyaallah mesti penak. Lagune kula model lagu Ayu Jakarta. Ngoten iki. Siap? Selawat baca. Tapi lagune nganggo gone kirun. Salatullah salamullah ala Jakarta nganggo lagu Nikirun. Asline lagune ten Bu niku jajane asline aku. Senenge temanten anyar ngarep-arep tamu ndang buyar, selak kepengin mlebu neng kamar arep weru barang sing anyar. Barang anyar arame kado sing menehi tangga teparo, dibuntel kertas abang ijo jebul isine mung pentol bakso. Lagunya asline niku terus tak ganti dadi lagu-lagu adro 3 kilo sakniki agek ngetren ngoten niku do ditirokke soalé sikire menapa mawon dienggo ke pena ngoten niku lho terus ya Mas. Bismillah nekani majlis pengajian semoga Allah buka akan pikiran tak banget nopo kurangan selamat sempo enggak ya Ria, alhamdulillah pulang aneh dulu, isi juri ya Allah ya Rabbi subhanallah bu. Kula rasa enggak bu niki kula ngomong menana ustaz jenengi sarkowi mau cendik lemura medeni ini nyatanya oke bong nyenengi satu bulan rejep itu saya yang tidak metu ngaji hanya dua hari alhamdulillah. Bulan Sawal besok itu dari tanggal 17 sampai tanggal 4 itu udah enggak ada yang kosong. Di bulan Sa'ban ini ada satu hari pilihan di Minggu Kliwon yang undang saya itu ada 16 orang. Cuman aku memang kan siji. Krono ya 16 iki kepiye ya kandangi. Masyaallah. Napa bertani?
Kula nek ngaji rasa sing angel-angel tapi sing bener-bener faktane niku cetha. Nek awake dhewe titip anak iki aja ngantek kalah karo titip sepeda motor. Jenengan paham to? Paham. Alhamdulillah. Dadi niki sing tak mer mecet kok ana-ana kok ibu-ibu wis paham, Pak. Kok jenengan anak pitik tak popo? Wis paham. Insyaallah. Nek jenengan niku ditenani kaya ngoten niku ngalamate jenengan ning donya niku wis kepenak. Mergo apa sing ngetokke rezeki dienggo negake agamane Gusti Allah. Niku lengi joli tikel ping 700. Nggih. Tegat Quran niku wonten dawuh ngoten niku. Alladzina yunfiquna fi sabilillahi wa ambata sab'asana bila fi kulli sumpulatin mi'atu habbah. Sampe ora muni Allah. Allah. Kaset. Menang cecak ngono ya muni Allah tak kandhani ya Bu ya. Sesuk wong nek arep mati iki tak kandhonono. Sing metu saka nggon lambene kuwi wong apa sing dadi pakulinane. Nek kulinane ya mbok armane Allah arep mati ya Allah. Nek kulinane ora muni ngono dituntuni Mbah mungal Allah. Allah Allah sing metu kurang ajar. Mboten mulane kula mbiyen monggo nek Quran diwaca sampeyan aja ngatek telak muni Allah mergo Quran iki bener-bener kalame Gusti Allah. Ngono ra kandhani ora paham. Gino nggih. Gino nggih. Jajal tak bareni. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwara ya iso seru ya wadah. Wah aku biar tahu dadi korek kok. Kori. Tahu melu musabaqah niku lek kalah napa to. Petuk gurune. Lek dadi kalah niku to riko niku bareng ketemu niku alih gurune abade modyar aku kira. Lah petuk gurune lek kon menang piye? Guru kira aku sing lawan muride. Terus ke. Alladzina yunfiquna fi sabilillahi wa anbatat sab'asana bila fi kulli sumpulatin mi'atu abbah. Allah. Tunggu di kabeh to saiki kowe. Dapat dimergani. Wallahu yudhi wa lima yasha wallahu wasiun lim. Sen sapa wae wong akeh padha gendeng nginfakake bandane dibaleke nang ngarsane Gusti Allah, mongko bakal dikejoli kaping 700 kelan. Nek segilu ijole 700 kilo jenengan dok tarian digo syukuran iki entek 200.000 insyaallah nek jenengan yakin tenan ora lecuwe entuk ejol pujo saka 200.000 kuwi terep tratak praktekke Bu. Kula pernah ada orang datang ke tempat saya pokoknya njaluk sangu mergo kentekan sangu mbok ngapusi mbok ora aku serah mikir pokoknya wong njaluk tak nehi wis tak nehi ngoten niku. Alhamdulillah Bu. Dua hari dari aku nyangoni uang kuwi, aku diundang koncoku kene iki. Banteng, Jalan Kaliurang kono cerak kados kok kene. Banteng ngono. Aku diundang nang kono. Mulih sing tak sangoke karo ejole ngene iki lipat bahkan lipat kali 20. Niku nek yakin mau aku ndono kira kon apa-apa mengko kon dolan. Bareng bali, alhamdulillah Mas iki aku entuk rezeki. Leku adol lemah payu sakmene mongko iki sebagian saka duitku iki tak neke sampean tak go gawe syukuran. Lho niku baru 2 hari kelangan mergo Allah niku nek janji ora tau cidro ora tau ngak
Pusi. Berarti bapak ibu mangke sing do wali-wali ning diragani temenan rezekine lancar. Allahumma amin. Insya Allah. Setuju ta, Bu? Alhamdulillah, kalau no, setuju. Halo. Halo, setuju, Pak. Bu setuju. Jenengan sang apa-apa nek setuju. Apri pun iki jare sampean nang ngarepe sarkomi wis setuju. Monggo niku dicatet kali malaikat sing teng mriki niki. Malaikat sing jenenge roket niku teng mriki niki ta. Nggih. Sing ngate teng mriki niki. Nek jenengan teng mriki niku wis kebaca dicatet kok. Sesuk jenengan setuju. Piye iki? Mate. Nek pancen kaya ngono yo. Wes kuwi won, lu setuju kuwi lah ngono wae tak gantine sing ora setuju. Ciloko sampean. Pon, niki mulakno nomor 1 awake dhewe mulai karo wong alim kuwi sing marake awake dhewe dadi mulya mergo wong alim kuwi warise Kanjeng Nabi. Wong jagong mau nonton ganjarane kok kali wong alim niku. Ibnu Mas'ud niku paring dawuh ngeten. Man hadhara majlisal ilmi la tamasu kolaman walayak tubuh harfan khairul laka min mithi alfi raqabatin. Ibnu Mas'ud niku sahabate Kanjeng Nabi, termasuk sahabat yang 10 sahabat niku, niku sing paling setia kali Kanjeng Nabi. Gaweane napa? Gaweane gawake telumpae Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi munggah ning podium utawa mlebu ning masjid, niku serandale Kanjeng Nabi dilebokke nanggon lengene klambi Ibnu Mas'ud niku supayane apa? Supayane ora kejolan. Berarti wong model kejolke serandal ki ame jaman saiki, Pak. Jaman itu Kanjeng Nabi penonton ngatai Ibnu Mas'ud sake hati-hati nih ojo terandal ngatai kejolak dilebokin yang lengan klambi ini ku sahabat yang setia diwelai kali Kanjeng Nabi ya Ibnu Mas'ud man hadro majidis a'in mila tama sukolaman walayak tubuh harfan khoyulah kamin nitki alfi roko batin ya Ibnu Mas'ud ini ada yang belum tekonong gon majelis pengajian la tama sukolaman orang gak wala tulis walayak tubuh harfan lang orangnya tetsak kuruk-kuruk khairulah kami niti alfi roko badani uleh utama dibanding karo merdeka ke batur cacai sewu. Pak Nesanya saya batur ini juru rakon batur dibayar seketewu dong karuan gelom lho Pak ya saya ini digampangin ngerti ngerti batur ini juru rakon batur dibayar seketewu alias kula kami yang ngaji esok iki rasa nulis rasa nyatet orang gak wala tulis cukup ngurungok ke urun kuping cara bosong dan gulo mayare niku ento ejol kodok karo sodako seket juta. Allahumma amin sampai rasa ngerogo kantong. Nah nek niku popo ganjaran iki diketok ke tenan kali Gusti Allah dimaknani temenan ayo kursi ini ini gejereng kabeh kok sapa sing nekani majelis pengajian nek tibang ya lho nonggor masjid apa namanya Pak? Atakwa. Masjid Atakwa. Engko nek mulih ado itu amplop sampun wong siji 50 juta, 50 juta. Lah wong lempo wae dijak menyang. Bayi-bayi tidak mangkat kabeh. Niku nek diduwitke, masyaallah. Niku kan di Nabi saya ngendi kok mulakno kula kalemnya, oh sing jenenge wong alim iki, masyaallah. Juan berkahi tenan. Agak arep mangkate wis dosane di ngapura. Diunggahke derajate. Wong kok arep mangkat nang pengajian, sikil tangane diunggahke derajate, sikil kiwane dilongi dosane. Lah nek le mangkat niku nganggo sekolah ngriku tukang iku mlaku sikil apa ora saking entuk oke banget. Ning nek Allah paling ganjaran ora ngoten niku, lek etung niku etung rekasane. Kula tak takon kali sampean, mlaku sikil karo nggo bit motor larakan wangel. Rekoso ndi? Ora, Pak. Rekoso nggo bit motor. Dadak mikir tuku. Dadak nganggo duit, dadak nganggo bensin. Monggo Gusti Allah lek ngitung kuwi nganggo lek rekoso. Mlaku sikil ora nggo apa-apa ngeten to ora? Eh, penak ora nggo apa-apa. Lah nek tuku bit motor, ora duwe dadak utang sike, dadak nganggo bensin montore rusak, bane nang dalan jeblok ragat. Lah linge tong Gusti Allah iki yo nek nganggo bit motor karo mlaku sikil kuwi ganjarane akeh nganggo bit motor. Linge tong pripun Pak nek nganggo sikil jangka, nek bit motor gigi kriwil. Cetet. Lah sing itu malaikat ra susah kok Pak. Kalkulatornya malaikat itu canggih banget. Suka nggak aku tekan kayak gini gigi elemu bang pimpinan udah sana yang kabe tulisan ini gue. Bukan yang hal yang sulit. Kurang nih gue pak. Masa apa kempal kali gue ngalih gue ajaran gini banget. Cici. Nomor loro mana dorawa jalan alim.
khairulaka min alfi farsin tasodakta biam sabilillah. Jenengan sakit maus wonten kitab tanfiul qaul wonten kitab sanes-sanesipun to riyo kata sanes endang ngono kuwi. Utawa kita fadhilul amal dari konten sing sapa wonge gelem nyawang wajahe wong alim kuwi ganjarane padha karo sedekah 2000 jaran. Mung awake dhewe jaran sitok wae ora duwe. Nggih. Awake dhewe ana di jaran sitok ora di to. Timbangane jenengan ora duwe jaran sitok-sitok kok ngenora iku. Menora itu hai insya Allah pun maka unuhnya dengan kanji Nabi kok sopo sing gelem ngoten iku bakal diajari kaya ngoten niku sedekah 2000 jaran ngetira itu hai sing kepenak wis mang panggil kula ra rubon dipun mulane didhawuhke nek ngaji iki sak iso-iso cerak karo kiyaine perlune apa iso weruh ra ine iso sedekah jaran 2000 nah tenan penak masya Allah wong alim aku ini wong alim sing ngalim temenan ora wong alim tukang apus-apus masa iki oke wong do ngalim tukang apus-apus ngiku ngaku dadi tokoh agama jebul bareng lubuk di Tegalungo bisnis umroh sak niku kabeh banget ngalih-alih geger gitu bisnis umroh ngalih-alih geger mergo napa mergo kejujuran niku angel banget mulakno wong Jawa le ngarani ngaji nek arah talabul ilmi nek Jawa ngaji ngerti karepe Bu ngerti to ngajak ati jujur ikhlas ngaji kuwi ngajak ati jujur ikhlas lha nek pengajian pendidikan ngajak ati jujur jur ikhlas andap asor nuladani wong Jawa iki pinter banget gawe tetembungan dadi ya nggon pengajian iki nek awake dhewe duwe pendidikan ngajak ati atine dijak apa dijak jujur jujur apa awake dhewe kawulane Gusti Allah diwajibi kau ngaji, awal dia menyang ngaji awal dia kawalan Gusti Allah dua anak dikon boleh ke ngelmu, boleh ke ngelmu awal dia kawalan Gusti Allah dari orang tua kau ngeragati, diragati sak terusin, ini ku jenengi adine jujur mergo mungkin yang adine wis jujur bon, urusan lia-liane tadi kepena lene ku dinggo negara ya tentrem yeah. Mereka apa? Nek wong jujur itu rawat di karo menungso yang lewat di kali Gusti Allah dan mula Luqman Hakim nek wasiat nggone putrane ya bunaya intakum mithqala habati min khardalin fatakum fi sahratin aw fi samawati aw fil ar ya tibi Allah inna Allah latifun khabir niku Luqman niku lek wanti-wanti to gene anakku upamana perkara cilik manggone gunung manggone segara manggone apa jenenge niku bumi yakti Allah bakal ngerti mergo Allah ki moho midhanget lan moho mriksani ha nek penonton niku upama ora weruh tapi Allah mriksa ngene kok Ibu kaya nek awake dhewe poso niku lho awake dhewe poso niku bener-bener takwa sudah bener wong jenenge wong poso ki ora wedi karo menungsa kedene karo Gusti Allah kurang setengah menit wis gak buka lho sengenge ini wis nyeblok jenengan wong ngerti iki jam sekitar setengah menit aku kok kaya terima ora kok mergo apa mergo aku wedi karo Gusti Allah kalau nek niki dilestareke insyaallah napa mawon mesti berjalan dengan lancar siji loro biasanya tekan jam piro puniki wis tengah 12 azan zuhur leren ya Bu ya azan zuhur leren nomor loro walwaladu kuwi kon bukti karo wong tuwa anak-anakku sing do ngaji tak kandhani kowe nek wis do ngaji diulang karo Pak Guru ngerti anak kuwi kudu bukti karo wong tuwa iki ora mung sing anak engko sing wong tuwa ya tak kandhani iki saiki anak-anak sike anak-anak kudu bukti karo wong tuwa tak kandhani ya tak sejarahi sampean ana kuwi wong tuamu ki biyen kerkoso banget luweh-luweh ibumu dhek agek metengke kowe le leh rekasane ra jamak-jamak no kowe nang jero wetenge mbokmu kuwi biyen nakal ning kowe ra rumangsa jejaki barang nang jero wetenge mbokmu
nalika mbok warngetengke kowe kuwi to Lena, sing jenenge nyidam kuwi perkara sing ora umum, saking rekasane, mangan panganan ora umum. Nek arep kepengin sing kecut mesti milih pelem sentere, asem sing cempaluk, pengin sing sepet mesti jambu sing isih klathak. Tanggoku ana wong nyidam kuwi rujak babal gori. Pun mak mikir rujak babal gori kok diombe, lemune demi anak seger, bojoku dhewe buatnya gede dulmu, SP ngeteng ke anak saya barep jenengi matik Anwar kuwi lenyidam ampuh sampai ngerti toh ampuhnya kurutan kuali ini kok lho bak digoreng ngabi-ngabi di doleng pasar entek 5 kilo ya Allah, aku melu makan urai enak-enak, aku lemah Masya Allah, lemah dipangan demi anak lihat kandani ya gue udah mulai mula saya tak kandani sudah lali karo wong tua sampean mbak ya gue sekolah tuh mbak umat yang lagi nyidam hari ini patang sasi ke nyidam kan lereng tapi gue mau nyidam kok patang sasi ke nyidam gue juga karpe bayi ini karpe yang meteng mula orang satu turuti rapopo manggaran patang sasi munggah gue juga karpe jambang bayi gue orang tak turuti orang ngeces kan bojo mau nyidam gue patang sasi bujur gue nyidam wae ora bakal ngeces kuwi mergo kudu karo jaman bayi. Bukti napa? Lek nyidam wis beda-beda. Bareng patang sasi setengah, Mas, ketoke bayine sing nang jero pengen mangan mie ayam. Tuku kok mie ayam telung dino jelek ganti ayam goreng brondol. Ya Allah, mergo iki karepe sik meteng. Lho, limang sasi, ibumu kuwi lho, biyen mlaku ngene iki lho ibumu iki. Bareng limang sasi mlaku. Ya Allah ya Rabbi demi anak pitung sasi itu tak tutupi malah saya gede sarang sasi terus gawane wengi aku nggoni bojoku gak metong sepisanan sarang sasi iki turu lumah yo ora strasa aduh ora benak ya Mas tak kon miring miring lho muni nggendoli ya Mas mbok yo karo tengok-tengok tono ambukane kempas kempis Mas jajal mumpur podhe malah nesu. Ayo pleru aku janjane wong metu kok turu mung puro kok ayo. Masya Allah siap. Rekoso tenan terus gawani wengi wayah nglairke tak kandhani lek si mbokne awake dhewe wayah nglairke lek donga ya Allah mugi anak kula mangke slamet padahal sing lara mbokmu. Bu nek wong bayi sing lara bayine apa sampean? Sampean bayan lara to Bu? Aku boyan bayan. Ya Allah ya Rabbi subhanallah. Masya Allah. Ini kajian ngerti bocah-bocah. Waktu lahir tengah tapi ucapannya si mbok nanggane bayi lahir ini alhamdulillah. Wong loro sing muni alhamdulillah ngaliane wong bayi ora ene. Nek ora takon, nek ora ngetakone bojone dolmu wis. Lahir tengah alhamdulillah bojomu wis krungu sok gek bayi meneh. Ya Allah ya Rabbi subhanallah. Niku ibu bapaknya ya tunggal dene rekoso banget ngadepi kaya ngoten niku. Mula wong tuwa iki jan rekoso tenan arep duwe anak iki rekoso tenan. Anake nang jaba urung kepenak le tak kandhani. Kowe mbiyen agak lahir umur sesasi wis do pilek nok. Nalika pilek ra iso ambekan kuwi mbokmu iki nenok ne umbele tak cucupe men metu. Ibu mentala bapaknya semuanya ratu rugi seisi kan jajal saiki sampai yo ibu-ibu barang saiki jajal bokmu pilek nem sasi bisa ngomong karo sampean no inong ubute ayo sampean aku biye ayo we apa orang aku barang aku jajal nek bokku ibu nek bute tak aku biye rak balik ya meng meng inong ubute si seki orang yang metu kurang seru. Ya Allah ya Rabbi, lu berjuang ibu, bapak, rumah tangga. Ya iya bukan dari ibu kemokal. Masya Allah main kelingan gue lihat itu. Masya Allah. Ini kumulana karo wong tua kudu tiba teni. Mergo berjuangnya mati-matian. Wong tua kini duyui karo anak ini. Ini. Alah, gue isinya dusi. Tenang kok niku. Di ee alah, gue semunjung. Gue nak wong tua. Gua muar nengkolah tekan lawang mak sampean muni piye sekone ora glampet angel bekti karo wong tuwa iki lek nyarutah kapan karo wong tuwa lu tak kandhani lek ngati-ati karo wong tuwa kudu bekti mlakno ana tembange ngene iki ta
wiwit aku isih bayi wong tua sing ngopeni nganti tumeka saiki sing agrogo iki juga matane kok buktine mangkat sekolah bisa ngoni berkone ra sangu ra menyang to kowe sandang pangan wis mesti mula aku kudu bekti bangun turut nyajeni lu pasar kowe pernah dadi guru TK ya. Masya Allah, wih tembang wih jan mulang tengah nikulah berjana dati anak aja lah, dikari wong tua mergo wong tua kiri bercomatun wih gak bisa gede, apa anak iso nyarutan karo wong tua durung jaluk rapi, jaluk sekolah di sekolah ke mondok rampung rampung le mondok diragati, rampung sekolah diragati dilalah rampung sekolah mondok jaluk bucu kaya dul muis bener aku ora sampe dhewe tunangku dhewe kok ya masalahe udamane gedhe ya Allah wes bareng iki bucu kayane dulmu es ki dinehke ibune dulmu es bapakne dulmu es pot nehke Batri nehke kowe nehke kowe apa nehke bapakne karo Batri nehke sampean to aku ya ngono kuwi Tri aku ki kaya aku ya tak nehke bojoku mergo nek tak nehke wong tuaku kuwi bojoku mesti anek kaya carane Mas sing ngajeni aku gawe kene tangaku mbake sandang anakku anek ditetenake mbokmu pegaten bae aku murane ya tak neke bojoku mulo kapan arep nyarutan yu tak kandhani iki sampean kudu ngerti kabeh awakipun nyambak engko tekan wae nyarutan awake dhewe kudu nyaur utang saya kaget utangin terus rekane bareng anake wis gedhe ya bodo-bodo iki dihargai becik karo wong tuane moro gawa gula teh teh pendowo 20.000 gerobak tu 20.000 45.000 to yu ane putune telu dijak kabeh pamitan mbah akung nyuwun pamit 50 nomor loro pamit mbah akung 50 nomor telu 50 45 kene yang butuh 150 to kek biar males karo wong tuwa nek ora diurang ngono ki aneh kula kan nyane iso ngerti jasane wong tuwa ki sampe segitu lho Bu wis duwe bojo duwe anak dadi wong tuwa wae amek emosine wong tuwa ki ora teger wong aku ki rampung mantu ku wis 5 taun wis semono nek ana kerepotane anakku kekurangan dana ki aku ki ya isih nyoblo nek ora ana duwe tak kene dhewe ya kono dienggo nek nyaur kapan Pak kok ora bakal nyaur aku ya ngono kuwi ya Robis, Mbak Anoklah pas kau nunggunan wai ya ngatain itu nih kukulah kaya bencananya kong tuh kono bani anak kisah kelopo nanak maris nambah di bawah gomeng saku po tuh oh nih bu lah le males kapan le males nalikani pun tiang sepuh sampun kapundut ini Allah subhanahu wa ta'ala setiap hari ojo lali tidur ngak ke jenengan tuh saya bisa njaluk ke ngapura nang iso urip ning nalika mbece to aja lali wong tuane bendina didongake pokoke nek pun sedo guru wong tuwa kuwi setiap bakda salat aja leli Fatihah ana nek pun wonten niku insyaallah mangke Allah badhe paring gampil dhateng sedaya urusanipun kuwi tak praktekke guruku wong tuaku setiap habis salat aku mesti hadiah Fatihah. Nah jantung wonge pira-pira tak celuk kabeh jeneng kabeh aku dhewe muni Al-Fatihah. Fatihah siji kanggo wong swidak rolas. Ning ternyata bapake tenggene kula niku alhamdulillah nggon kula niku kiai akeh banget Pak Bu. Wong mondok ngantek 15 taun 16 taun 17 taun. Tapi alhamdulillah sing metu tekan kono-kono niku sampai saat ini. Sampai saat ini mudah-mudahan sesuk njur ana sing nututi baru saya. Tapi sampai Purworejo, sampai Lampung, neng Magelang ini cerah.
ya pas semuanya ya gua no gurano dulu es neng kenyono ya gua no bang udang bungkrum dong. Niku bener bu, niku napa? Gaya ni awak edwi mulia ke kado leluhur sehingga bes mati. Niku masya Allah nak bilok sana aku pahami tu menanang. Siapa pun hebat sekali tergene kulo kalian penjenengan. Lah sak niki tak cepetnya kulo aku setengah rolas. Saya nak kurang ya sok neng, buat orang apa aja neng. Nah saya hutang, kini aku harus sudah hutang mati ya orang popo. Kon mata niku, nak kurang ya sok neng. Jadi ini tak cepat nawa ya, jadi saya hukum masa belum tak amongke kerana waktu sudah siang. Maka leluhur rawa ikon siapa, maka jauh telat. Maka yo rapatek bener saja nih. Ceramah maka ada leluhur lahiran ini jadi orang rapatek bener. Maka dilingkas kilas ada leluhur. 5 menit lagi kalau dasar dah ada leluhur. Mula belum ada kalian jenengan. Ya setengah rulah ya Pak ya. Setengah rulah setelah dilintas ada libur. Sing nomor sak terusnya bekteni wong tua kuwi. Wong tua kuwi ana telu. Siji guru loro wong tuane dhewe telu mara tuane. Carane bekteni beda-beda. Nek guru carane bekteni apa ngelmune anggere wis dileksanake dingamalke guru mesti seneng. Aku duwe guru, duwe murid sing wis iso mulang ngaji. Aku saking senenge. Nah jatuh guruku muridku ora tau nyetri apa-apa ning aku seneng banget. Mergo apa? Ngelmuku berarti wis iso dimanfaatke. Nek guru napa muridku wis iso mulang ngaji, dengan sendirinya aku sentuk bagian ganjaran. Sekolah mulang ngaji muridku, jur ngelmune muridku diamalke, aku entuk tambah ganjaran lagi. Mulane kula duwe murid anggere iso mulang ngaji, mbok ora tau nomor atau moro nggo aku ora tau ngopo-ngopo, aku ndak akan piye-piye. Mergo wis ngamalke ngelmu. Niku guru sing apik ngoten niku. Aja kok duwe murid pinter ngaji jur gurune malah nesu. Kurang ajar nyaingi aku. Ribet kudu malah beneran. Alhamdulillah beteni guru iki anggere ana murid wis gelem ngamalke ngelmune iki berarti sudah termasuk bukti karo gurune. Nomor loro mboten karo wong tuwa niku penak. Mergo apa wong tuwa iki ora kaya marang tuwa. Nek wong tuwa ku bar pengunak-unak keping 212 tetep diaku anake. Anakmu kok nakal banget. Oh, jan anakku ki nakal ya ming tiru aku biyen malah ngakoni ngono kuwi. Nek wong tuane dhewe. Masyaallah. Nek wong tuwa dhewe capi nek marang tuwa. Lah niki beda. Mula mboten marang tuwa ku rada angel. Ibu dhewe mantu. Mantune rong tangi. Sampean asah-asah dhewe ganti dina omong-omong karo tanggane alah yo mantuku iki keset ya toh terus jenengan mbok omong ngoten niku sing jenengan jak omong-omong karo mantune sampean alah dene iki tanggane mbokmu iki keset sing ngomong sapa sing ngomong mbokmu marata oh mantune sampean ngingkit dikit tekan jero nanti lah kandhane tenan yo jajal nek kandhane buktekno wong usah pitik wae iso lara mantune kok. Wayah tangi turu mantune lanang runtangi sing lanang lungguh jago kula bisa pitik jago jago ya ndur pedhot saka peturan mantune lanang kurang ajar tenan iki marang tuwa karang yo ngantuk ya ana wong yayane runtang kuwi dunekake padahal mbok nek jago ning mantune ra ngandel kuwi ya persata padha karo nek ki aku lek ngono mantune wedok jeng turu kok jenengan ngusahi blas baskom glutak lho mantune wedok sampean wis ora kerasan dengere sampean. Kangelan bukti karo marang tuwa. Mulane kudu ngati ati ning marang tuwa kuwi nek dibuktene Bu masyaallah. Kula mboten kali marang tuwa senengane rokok udud nek marang tak rokok udud rokok tak balake. Niku tunggal kula ora dine iki kula wis dine sapi iki telu. Masyaallah wong tuwa iki jebule dibuktene masyaallah lumo tenan wis dine sapi telu ya masyaallah. Liyane ora dine iki ya ora meri. Kalau kau nak dinaik sapi telu, aman kau nak anggar orang dana yang bawa kentil kentil kok. Ya Allah, ya Rabbi jatah rasa ke temenanan, masya Allah. Mulu niki, mulu kami jenang. Perkara telu, dawe kanjeng Nabi. Kon boleh kau telu si cipu alim, loro wong tua telu hamil Quran. Niki guru guru Al Quran niki. Kula kali penyenan berusaha mulyake sebab kewajibane ngulang Quran iki janjane asline nang gone wong tuwa. Ngulang Quran iki sing berwajib ngulang Quran kuwi wong tuane mlonten kate sing nerake nek ana wong digaduhi anak karo Gusti Allah kok ora diulang Al-Qur'an mongko dosane si anak kuwi bakal ditampa karo wong tuwane. Sampeyan seneng ora nek dosane dinaikke sampeyan seneng ora? Nek ora seneng kudu diulang Al-Qur'an. Sampeyan iso ora? Ah, dina
jeke diwakilke nanggone wong-wong sing pancen iso mulang Al-Qur'an gugur kewajibane. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mangke bar selawatan terus donga le wis. Selawatane saiki aku model Jogja meneh. Anu wong yo Jawi senengane nok langgam-langgam. Aku ya arep selawat sing nganggo langgam jenenge caping gunung. Neng lagune tak ganti selawat le. Nggih. Ayo. Nah, ngene iki jarah bibir sik dhewe. Engko mesti dadi. Cici, loro, telu. Ya Rabbi pilih Mustafa. Yeah.
Wih, alhamdulillah pas duhur pas rampung. Penembang pas rampung pas duhur dungo ning lindungo ngenteni dagang. Mugi-mugi tasakuran ke kita estu dikantuk ridhaipun Allah Subhanahu wa taala sak bibaripun menika putra-putra enggeng sanga ngaos saya tambah kathah. Penyumbang dananipun saya tambah kathah. Tasaruk-tasarukan apa eleh titam sesuk sing arep teko nek tasakuran saya tambah riyah. Sik rawuh muga-muga kuatah iso mbaki niki kabeh tekan rika Allahumma. Amin. Kaping kalihipun tiang sepuhipun wonten dalem kedah ndongaaken dhateng putranipun. Kaping tigaipun ustaz kudu sabar. Arepa murite ora iso aja digetak-getak. Ndak marake wedi. Nek wedi ora sida ngaji. Pun kudu sing sabar nek perlu ustaz sing kudu ki malah ilok-ilok tukokno mbah bulo. Perlune men ora wedi karo gurune mergo nek wedi kadang-kadang lek bodho mergo wedi kalih gurune muga-muga mboten nggih dul wis niku aja to kaya ngoten tenang ora medeni kok Pak putrane jenengan kan kok niku kulo santri-santri yo nyatane ora wedi mboten kok ampo putri kok yo ora wedi karo dul wis aku perlu jenggote wis serem bos yo Allah ya subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan amin hamdan syakirin hamdan yumin kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jikal karim du sundani. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbana shaghara wa li jami'ina wa muslimat al ahya'i min awal. Innaka samin qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat wa ghafiru dhunuba wal khati'at wa dhamit lahumul hasanat wa kafir min sayyi'at al marzuq na'il manafina wa rizqan halala wa amala mutaqabbala wa umuran tawila wa la tamsa ya wa dijaro kalau tabur alum arinal haqqo haqqo warzuk natibaha wa arinal batila batila warzuk natinaba. Bismillahi masyaallah la quwata illa billahi masyaallah al khairu kullu bi yadillahi masyaallah kullu nikmati min Allah masyaallah la yasrifu su'a illallah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa sayyidina Muhammad salatan tadfa'u fi aqwan taqun ya man amruhu idarada syai'an ayakun lahu kun fayakun. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qolam mirrabbir rahim ala ahli qaryati siswa siswi TPQ Nurul Quran min ibadikal mukminin ya Allah min ibadikal mutaqin ya Allah min ibadikal muslimin ya Allah min ibadikal muhsinin ya Allah min ibadikal taibin ya Allah min ibadikal sabirin ya Allah min ibadikal solihin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna waj'al auladana min ahli al-'ilmi wa min ahli al-qur'an wa min ahli al-fikri wa min ahli dhikri wa ahli sadaqah wa ahli saqawah wa ahli al-husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata al-abrar ya azza wa jalla rabbana amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang sawang kumpul nyana punten kodal kita udaraken dateng ana kula nobaran utawa pangajaro kusiku warna sita kula astagfirullahi akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kata yang salah atau kurang berkenan di hati Bapak atau Ibu. Sekali lagi kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.